Salam Patung Hilang Renungan Patinan GKC Prantoro Rebu lagi tanggal Gangsal November Kalehewu Selangkong Kalian kulo widyas tuti saking pepantan bulu kerto Kanti jejer, woh engkang lagi Wawasan ka saking Yesaya Gangsal Ayat setunggal ngantos pitu Ka wawas ayat engkang nomor sekawan engkang Mekaten Enson ngajeng-ajeng -ngajeng, supaya metu noh anggur kang becik. Ya kene dene mung metokake woh anggur kang kecut. Amin. Para sedherek kang kinasih, wonten pangajeng ngajeng ingkang mekaten. Muga-muga sesuk wit iki metokake woh sing legi isa didhum marang dulur lan tangga. menika pangajeng-ajengipun sawetawis tiyang ingkang nanem wit kadosta kelem, duren, lan sanesipun. Sanajan to mbetahaken noktal tahun taun kangge ngasilakan woh, ananging pangajeng-ajengipun menika tansah nyarengi ing prosesipun. Nalika wancinipun woh lan woh menika rasipun legi tentu mana tiang meniko estu binga awet sak pun proses ngerimati tanaman meniko piyambakipun pun sakit ngerasakan wah engkang cunduk kalian pangajeng ajeng ipun kosok wangsoli pun naliko wah meniko pun kecut utawi boten ngedalakan wah babar pisan Tamtuni pun jalari raos kuciwo, wit menika bakal dipun tebang sarta dipun gantos wiji ingkang enggal langkung sae. Prasetya ing anggen nase mekaten ugi ing gesangipun para tiyang pitados tagunanipun Gusti. Ing waosan kita, Gusti alah ngetaken para umatipun lumantar Nabi Yesaya. Dipun gambaraken mawi pasemon kebun anggur ingkang dipun rimati kanthi setya kalian Gusti Allah. Panjenenganipun ingkang nemi wiji anggur ngadekaken bajakan lan damel jogangan kangge meres anggur. Nadanta ngrimati kanthi gemati nanging wet anggur menika metuaken woh ingkang kecut. Kahanan menika estu nguji banget. Ingkang dipun kersakaken Gusti inggih menika keadilan kan lan ka beneran kagem para umatipun nanging ingkang dipun tindakaken piala lan panerak pramila ing wau sanen menika Gusti Allah paring dawuh dateng Yesaya bab paukuman kangge bangsa Israel awit saking tumindak kesangipun ingkang tebes saking kersanipun alak, bangsa Israel bakal dipunbucal lan nandang sangsara wonten ing Babel. Pasamuan ingkang dipuntersani dening Gusti, gesangipun tiang pitados menika sagete ngaselaken woh ingkang raosipun legi, inggih menika woh kaleresan. Lan gesang ingkang junduk kalian kersanipun gusti Semongga katak keaturannyuraos kata, kata, punapa gesang kita sampun metakakan wo ingkang legi punapa kita sampun sregep lelas purun andum berkah lan kebak ing katresnan dateng sesami Woh ingkang legi tamtu migunani, lan ngeremenaken sembanggo kita ndedonga matur wonten gusti lumantar dawuh pangandika paduka kawula kae ngetaken supados kesang kawula saged ngedhelaken woh ingkang sae woh ingkang tansah raos legi ingkang sakit dipun raosaken den tiyang sanes mekaten ugi duh gusti ing salebeting gesang kawula Tumindak lan pangucap kawula menika saestu sageta dados berkah datang sesami. Pramila dongaalah kula nyuwun kegiatan lan kasagetan ingkang saking paduka. Amin. Pas amun anggenipun naseh, makaten renungan padinan mugi Gusti tansah paring berkah datang kita sedaya. Amin.